Jadi masalah ulama tasawuf, ulama hakikat, sebetulnya kekuatan setan itu di mana? Nak cara ulama fikih, ulama syariat, setan itu begitu hebat, cara ngeridu dengan segala tipu daya, dengan segala apa? Tipu daya. Ini rumah ini kalau balik ini amun salah kan. Cara ulama syariat, setan itu begitu hebat. Sampai cerita-cerita tentang kiai syariat, tentang kitab-kitab syariat, sing sak gedene iki bar sesawa iso kegodha apa? Setan. Walhasil tipu dayane iku setan hebat. Ya pancen hebat ya. Kita itu membuktekno bolak-balik setan itu punya kemampuan kamuflase, talbis. Kemampuan kamuflase apa talbis. Contoh gampang nu nak tenggiri dunia kuliah atau ning dunia wong saleh. Ini contoh paling gampang. Ya. Kayak kula ini santri, sampean ini santri. Orang yang berlatar belakang pendidikan Muhammadiyah yang seneng santri, mereka juga santri, cara berpikir Islam. Iku mesti ra seneng lonte. Ora seneng wong kathokan cekak sing lonte sing nakal. Akhirnya nak mahasiswa Islam sing santri cek iku NU cek Muhammadiyah pokoke sing mata dasare napa? Santri. Iku nak golek pacar kan sing jilbaban, mergo luwih napa? Islam. Dari segi milih pacar sing jilbaban iki Islami timbang milih sing kathokan cekak. Ya tapi sing ngerti nak Islami kok dijak pacaran. Lho pacaran Islami to ora? Paham? Tapi setan pinter oleh ngridu. Mau dibandingno kowe nak pacaran mbek wong kathokan cekak mbek wong nakal gak Islami. Nak pacaran mbek sing jilbaban Islami. Demek-demek lonte iku gak Islami. Nak ngemek-ngemek sing jilbaban Islami. Iku bener setan.